Salam tentrem rahayu wonten ing patunggilanipun Gusti Yesus Kristus. Kula Daniel Samijo saking GKJ Semarang Timur, Klasis Semarang Timur. Kepareng kula ngaturaken renungan harian Sabdo Winedar dinten menika Senin 11 Agustus 2026. Dasaring sabda kapetik saking kalih Petrus kalih ayat 9a. Dadi teteloa menawa pangeran mirsa carane ngentasake wong mursid saka ing gudha rencana. Sabda winedar menika kanthi irah-irahan dados tiyang mursid. Manungsa menika mesti gadah pilihan ing gesangipun. Pilihan ing gesang menika sesambetan kalian bab ingkang sae utawi awon. Pilihan ingkang sae menika dipun dasari kanthi krentek sumadya nindakaken dawuhipun Gusti Yesus. Kosok wangsulipun, pilihan ingkang awon menika cengkah kalian kersanipun Gusti. Tiyang ingkang nindakaken dawuhipun Gusti dipun sebat tiyang ingkang mursid. Tiyang ingkang lumawan dumateng Gusti menika dipun sebat tiyang ingkang lamis. Gesang minangka tiyang mursid asring ketingal langkung angel tinimbang gesangipun tiyang lamis ingkang langkung gampil. Menika dados tantangan tumrap tiyang ingkang nderek Gusti Yesus. Ing kitab suci kaserat kados pundi awrating gesangipun Nuh nalika kathah tiyang ingkang sami tumindak awon. Mekaten ugi gesangipun Lot lan brayatipun nalika gesangipun tiyang ing kitha Sidom lan Gomora sami nasar. Nuh lan Lot menika tuladha kangge kita awit saged njagi kamursitan ing gesang murih tetep setya dhateng Gusti. Satemah Nuh lan Lot saged gesang rahayu nalika jagat menika dipun ukum dening Gusti. Seratipun Rasul Paulus ugi ngengetaken kita bilih wonten wekdalipun para nabi lan guru palsu badhe sami dumugi. Para nabi lan guru palsu menika badhe mulang bab ingkang cengkah kalian piwucalipun Gusti. Sinaosa ketingal sekeca lan gampil dipun tindakaken nanging boten badhe ndatengaken gesang langgeng. Rasul Petrus ugi paring paseksi supados tiyang-tiyang pitados tetep setya nindakaken dawuhipun Gusti sinaosa awrat anggenipun nglampahi. Gusti badhe paring karahayon tumrap tiyang ingkang mursid. Ing wekdal samangke langkung gampil tiyang nampi piwulang-piwulang saking jagat menika. Lumantar media sosial sedaya bab ingkang wonten ing jagat menika saged dipun tingali. Srana mekaten tiyang pitados saged kecalan kapitadosanipun dhateng Gusti awit wonten piwulang-piwulang ingkang beda. Kita pancen dipun paringi kamardikan kangge nemtokaken pilihan ing gesang. Ananging kita kaatak tansah nemtokaken pilihan ingkang cundhuk kalian kersanipun Gusti Yesus. Kanthi gesang dados tiyang ingkang mursid, kita badhe kaparingan gesang langgeng. Gusti berkahi kita sedaya. Mekaten sabdanipun Gusti berkah dalem. Amin.